Sembah niring ulun kapur borisan murtengret Sahanane kang yang kanang sing kasih Sarta muji syukur mring Gusti ingkang Maha Luhur. Hormat salam kunjuk mring utusane Pangeran kang pungkasan mring hayu rahayu sagung tumitah ing donya pateng gelahan. Marbuka piwaraning kandha hanenggih ingkang mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Haning pucuking Gunung Tidar yekti dumunung haning tengahing pulo Jawa. Papan ingkang adem weh pregawa ayem lan tentrem, tetanduran ijo royo-royo tuhu asri anglam-lami dadya sengsem ingkang samya tumingal. Kawimbuhan sendang ingkang dakwening tirtane mili mring pesaginan lan pategalan, saperangan banyu tinalan mawi pancuran pring kinarya sesuci sarana manembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Dalan-dalan ingkang minggah ing Haldaka tinata peni. Rinenggo indahing dilating ingkang anggantung sak margi-margi mila nadyan wanci ratri malah katon biar weh rasa bingar. Wisma-wisma nadyan ta prasaja nanging resik lan tumata. Dasare para kawula samya guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Sayuk saeka kapti nunggal niat, nunggal tekad, nunggal kiblat nggene tansah ngreksa karukunan sarta karaharjaning Gunung Tidar. Ing mangsa tandur para kawula sami tabri nggene ngolah siti. Dene wanci panen sami muji syukur mring Ilahi kanthi anggelar budaya seni ingkang ngreseki ati kang tetela dadi punjering jati diri. Datan mokal amung ing Gunung Tidar anane amung bagya lan mulya. Awit kaprabawan lenggahira sang pamong tanah Jawa. Hanenggih ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Nayantaka buga sampir ya risang asmara santa. Kyai Semar ingkang satu sengsem marang barang samar. Datan amung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den prasudi. Nalika mangke Kyai Badranaya kepanlenggah ing pendhapa padepokan kadhep ingkang putra tetiga nenggih Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong. pratane pendhita ing Kendali Sada ing Uni Gembong Swelagiri Senopati Agung ing Pancawati. Hanggih ingkang apaparap Resi Anoman ya Risang Senggono ya Maruti. Mangkono Resi Anoman sigra manembah manuswa padha angaji-aji marang nenggih Kyai Semar Badranaya. Mangken tanpa siring alepne kalang omah maslir murubing langit antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat rahmangu jiwanggo kang mangkono patut sinebut wong sepuh. Sepuh sepi hawa. Awas rorone ngatunggil Ugak-ugak sadulita me-me lae lae layak to layak prenjake ganter jagone Batarung jebul palungguhan iki padhepokanku ing Gunung Tidar kerawuhan pendhita pepetingan sing biyen nate dadi senopati ingkang linuwih. Pendhita Kendali Sada Senggana Anoman padha winantu Basuki anggenmu prapta maruti. Kawula ninggih Kyai Badranaya hawe saking berkah pangestu paduka Kyai Semar wilujeng niskala anggen kula sowan wonten ing Gunung Tidar mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sahandap pepadha paduka lan kula tansah anjurung donga mugi-mugi Kyai Semar tansah ginanjar bagas kesarasan. Matur nuwun dene nganti kaya ngono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji karo Badranaya. Ora mung waras secara lahir, muga-muga warasku nganti tekan batin. Merga mungguhe Semar ing antarane jiwa kelawan raga ki pancen baku kabeh. Ning yen kon milih isih baku jiwane. Nadyan ta upamane wujudmu mung rewanda seta kabeh ngerti lamun to Anoman kuwi kethek. Ning nadyan ta wujudmu kuwi kethek, gandeng budi pekertimu ki apik. Sajroning ragamu ana ati, atimu ki becik, ora aneh ramokal, kowe tansah kinurmat dening pepadaning umat. Mula wong ki aja sok kegiwang karo endahe gebyar tata lahir, ning do edana karo babakan ingkang mapan ana batin. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye, njaba karo jero kuwi tetep larang sing ning jero. Contone kaya anakku Gareng kae, yen disawang jabane ora mbejaji, mripate kera, tangane ceko, sikile gejik, angger ngangge beskap mesti kegeden. Yen nyiter paribasane blangkon ya padha kancane, gandeng gerong meksa digawe beda Gareng. Apa ana gerong bintang tamu ya apa ana? Nadyan to Gareng iki sarwa cacat, ning gandeng atine apik, atine resik, jerone kuwi luhur, ora aneh ramokal. Darane Madukara sing jenenge Raden Arjuna tansah tresna marang si Gareng kuwi mau. Dadi njaba karo jero kuwi isih larang jero. Gono. Piye pendapatmu ngendikane Kakek Semar iki piye? Betul. Ya ngono kuwi, njaba karo jero yen kanggone Bagong aku condong aku rumaja karo ngendikane Bapak Semar isih larang jero. Contone. Conto sing enek nang kene sing gampang ditampa ae. Kowe nyawang sinden kae to? Iya. Sinden ki ngangge jarik. Jarik nggene ning njaba apa ning jero? Ya kena ning njaba. Lah iya, regane jarik pira? Pol-pole 200 nganti tekan 300. Saiki aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Ya ora oleh. Ora oleh, upamane oleh berarti wis bosok kuwi pisan. Ha iya. Lho, kuwi minangka bukti antarane njaba karo jero kuwi larang jero. Kaya awake dhewe ana kawan iki, ana weruh kawan kanca. Wujute kuwi Saka Semar lak kaya bulus. Gareng kaya tikus, kowe jan kaya mendo. Aku ya kaya ngene wujute. Nek gandeng setya bekti marang Bendara mligine para Pandhawa, mula rane ramu kaneng ndi-ndi awake dhewe tansah dicangking. Ngono lho. Iya, bener pancen kaya mengkono. Anoman padha becik anggenmu prapta senggana. Inggih menika Ki Gareng. Iya. Inggih wilujeng niskala niring sambikala. Ki Gareng lak nggih sami wilujeng. Heeh, tansah ginanjar bagas kewarasan. Dikepenakne nggone lungguh Hanoman. Inggih Ki Petruk pangraos boten kirang prayogi anggen kula sowan. Dipenan. Inggih Ki Bagong boten kirang setunggal menapa. Hanoman. Kok ripalungguhan iki janur gunung kadengaren sliramu keraya-raya munggah ana ing Gunung Tidar. Syukur lamun ta mertinjo kahanane Gunung Tidar lan tilik kelawan kahanane Semar Badranaya. Ewadene ana bab wigati ingkang bakal kababar, coba kowe kandha ingkang kanthi tetela. Kyai Semar. Heeh. Nyuwun pangapunten kejawi kula menika kepengin mangertos kados pundi kawilujenganipun Kyai Semar Badranaya. Dene ingkang angka kalih wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula. Awit kabar sampun semebar warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Mongko adat ingkang sampun marambah makaping-kaping menawi jengandika menika mbangun kayangan ingkang dipun bangun menika karang kadempel king menapa kok sakmangke salin wujud mbangun wujudipun Gunung Tidar menika tegesipun kados pundi. Nadyan kula pribadi sampun mangertos mbangun kayangan menika mboten secara wadah, mboten kok blegeripun kemawon, ning kedah mbangun moral budi pekerti ingkang hanjur dumateng becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ingkang menapa kok ingkang dipun bangun ing Gunung Tidar mriki kalilan kula cumadung dawuh. Anjrah ingkang puspita arum kasliring samiran ombre kemak lipak jinawi. Mareka den prayitna semurire deka bali. kawula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Kyai Badranaya. Wong takon kuwi adile mung diwangsuli. Anggon ngundangu kelawan Badranaya, kenapa lek mbangun kok ora ning Karang Kadempel? Lho, kowe ora bosen aku mbangun Karang Kadempel wis ping 1000. Yo genti nggon, saiki mapan ana ning Gunung Tidar. Ngopo to sebabe sing tak pilih kok Gunung Tidar? Mergo iki punjere tanah Jawa. Sing dumunung ana tengahe tanah Jawa ki ya mapan ana ing Gunung Tidar. Lan merga saka pengasihe Hyang Agung, Gunung Tidar iki dadi papan ingkang kebak sejarah magepokan kelawan tumangkare agama kang kuwasa. Permara rasma yung sambreng kadi karunaning kaswase neng merga memalakung prisang gonto Mas Pratmojo leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah kumyos samara wayan. Aduh, Kyai Badranaya saya bingung rasing manah kulanggen kulanggerba ing dados pangandika paduka. Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang agung tumrap tumangkaring agama pungkasan. Iya. Nah, men wijang men gamblang. Sripalungguhan iki tak critakake lelakone Semar nalika semana ketemu kelawan sing jenenge Syekh Subakir. Muga-muga cerita iki bisa dadi kaca brenggala. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Thank you. Wonten piyayi ingkang kepareng minggah wonten ing Gunung Tidar mriki. Nitik saking ageman utawi busananipun menika sanes tiyang Jawi. Kaliyan kula pun ismaya nderek tepang gladi wanuh jengandika menika sinten kisana? Nuwun sewu Kyai Ismaya. Dipun tepangaken nami kula Syekh Subakir utawi jangkepipun Sayyid Samsudin Al-Bakir saking negari Ngerum Tanah Busroh. Tanah Busroh menika pundi? Mapan wonten sakleripun bumi Arab. Lah kok tebih saking mriko dumugi mriki wonten wigatos menapa Syekh Subakir? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenan ing tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tetanduran ingkang rembuyung, toya bening ingkang turah-turah. Dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kaliyan wewengkon kula ing tanah Busroh ingkang buminipun menika cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedha, rina wengi mung bengkerengan, rina wengi mung geger, anane mung perang ingkang boten wonten kendhatipun. Mila bejo bejanipun titah menika ingkang gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Inggih, inggih. Laras ingkang dados dawuh dika mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturake panuwun sarta manembah kaliyan Gusti ingkang Maha Agung awit kamirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Kyai Semar, kados pundi? Malah wonten bab ingkang saya ndadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon tanah Jawi mriki antawisipun manungsa kaliyan gandharwa saged kempal manunggal tur kawis tingal guyub rukun, katingal menawi condong ing raos golong ing batos. Menika elok sanget Ki Ismaya, tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng sedaya para titah. Inggih, leres. Pancen kados mekaten menika budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Lah sakmangke nuwun sewu kalilan kula nyuwun dawuh dumateng jengandika Syekh Subakir tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pesederekan menapa wonten wigatos sanes ingkang badhe kadhawuhaken. Kyai Ismaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujud wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki, mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa. Wong Kanduan kimeng lena tanpa kami. Nuwun sewu Kyai Semar, menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun Kapitayan. Nuwun sewu, Kapitayan menika menapa lan cara manembah utawi sembahyangipun kados pundi Kyai? Syekh Subakir wonten dawuh, wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cak-cakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajeg. Tulajeg menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun Pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep. Sakwise Pangeran tetunggalan kaliyan atine menungsa, banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggen ati. Rukun ingkang angka telu naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka papat tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondem. Tondem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunging Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wis mesthine ta pantese padha. Babar pisan mboten nduga lan mboten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi. Ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab, parandene tata carane manembah menika luhur lan sae. Kyai Semar sisan damel kula aturaken bilih tata caranipun manembah tumrap agami pungkasan kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dika dawuhaken tulajeg niku yen teng Islam naminipun takbiratul ikram. Lajeng sedakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbu entuk tutup. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri Jeng Sunan Ibrahim Agung. Eca nggih nyimba wacana menggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah-krembyah mapan ana ing jaba sak gunung gedhe. Anggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Ora ana wong tanah manca mlebu ing tanah Jawa. Mangkono andingkik nglarak dumateng Syekh Subakir. Karo daya aja ngono kuwi. Sampe kono. Sing jero lempung bang ya kapundhut kinunturan mantra mlubur cacing ruwat wujud umat. Kowe sapa? Sambuh marang aku jenengku Syekh Subakir. Bakir Syekh Subakir saka tanah Busra. Kowe lak kandhane yen njaluk dawa umurmu kowe mulya ning bumi kelairamu ngono. Kowe rasah ngurusi wong kene, urusana bangsamu sing rina wengi dolanan rudal kae. Kowe aja ngusik katentremane Gunung Tidar. Mangke rumiyin sing ngandika menika sinten? Oh, ladalah. Lek mripatmu jerengen bobokmu. Iki gendruwo sing nguasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana. Kowe tak kandhani. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge ganggu para gandharwa wiwit jaman Nama kuno. Lan saben gunung wis ana sing nguwasani, ya kuwi ratune para gandharwa. Gunung Tidar sing ngratoni ya kuwi aku Kala Sekti. Gunung Sindoro sing ngratoni Kyai Maduretna. Gunung Sumbing Kyai Dalalela. Gunung Mungkrungan Kyai Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa. Gunung Kumbang Ki Bangsan. Gunung Kendeng Ki Aji Dipa. Gunung Merapi Ki Sapu Jagat. Gunung Lawu Ki Jalak. Gunung Kelut Ki Lembu Sura. Gunung Kembar dikuasani karo Bayan Widodo. Rungu kupingmu. Mula kang mangkono kuwi aja sembrono ning tanah Jawa. Ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busra nggonmu kono sing padha mati mergo arep ganggu gawe wong Jawa. Pol-pole kuwi arepe nglarang wong anakake slametan, nglarang wong sing anakake wilujengan, kuwi arepe nglarang wong sing anakake bersih desa, nglarang wong wayangan. Ora ngerti pirang-pirang taun wayangan ning kene ya lagi iki. Arep kok larang pisan kok piye? Astagfirullahaladzim. Ngomong apa kowe? Kyai Kala Sekti, kabengkal dada kula, kapendheta jantung kula. Babar pisan mboten wonten ceceking manah badhe ngganggu damel katentreman ing tanah Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Rasa kene wis duwe agama dhewe. Agama Hong Wilahing, ngerti ora? Rasah neka-neka, rasah kakean cangak kowe mulya ning negaran. Nuwun sewu, kula dereng marem manah kula menawi dereng pikantuk dawuh wangsulan saking Kyai Badranaya. Nekat ngelak dawa umurmu. Oh. Pandit swakarya wangsit pindha kumbang adaping tawang susuh angin ngendi nggone. Yektine Sang Syekh Subakir tresna marang pedamen lan kerukunan. Parandene saya ndadra nenggih kawengisane Sang Kala Sekti. Pramila sigra amundi ngasta wujudipun watu timpuru, watu ingkang ulse ireng wis disebul japa mantra. Den gandhemaken ing anggane Kala Sekti ambyar dadi lebu. Pangapunten tumrap pakrapipun Kala Sekti utawi Sambigana. Nika pancen pengarepe para gendruwo ning adate yen ana dayoh sing dudu wong Jawa nggih jahil kados ngoten niku, Sek. Sampun malih kok karo wong tanah manca, karo kancane dhewe mawon jahil kok niku. Lho, kancane apik-apik grek ngono liyane yo sakset-sakset ngoten niku. Aja kok karo wong liya, karo kancane jahil kok niku. Nggih, mboten dados menapa, kepeksa kula. Nggih, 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 mboten napa-napa. Nggih pancen kados mekaten kemawon. Niku janjane upami mboten jenengan tibani napa wau? Watu timpuru niku dangu-dangu yen saya bengi niku jane saya ngantuk niku mangke. Terus tilem mawon tanpa ditibani timpuru pun tilem niku. Nggih. Nuwun sewu Kyai Semar. Kula nglajengaken anggen kula badhe matur menapa dipun keparengaken agami kula kula sebaraken wonten ing tanah Jawi. Agami sampeyan namine napa? Lho inggih, agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Islam menika tegesipun taat. Taat utawi tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam menika maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman, mboten namung tentreming pribadi nanging ugi katentremane sedaya para makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya dumugi akhir. Islam menika kanugrahan utawi pengayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapitayan lan tresna asih marang Gusti ingkang nyipta jagat sarta tresna dumateng alam saisinipun. Mila saben-saben tiyang Islam badhe maos kitab suci mesti kawiwitan anyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Asih. Tegesipun yen menungsa pengin besok tetunggalan kelawan Pangeran kanthi sampurna, syaratipun kedah saged ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Menika Islam. Megegek ugek-ugek sadulita meneh. Kula niku wong sing tinarbuka, wong sing longgar manah kula nggih. Sinten kemawon lan menapa kemawon agami ingkang mlebet wonten ing tanah Jawi monggo-monggo kemawon. Ning kula nyuwun nggih, Syekh, sak sampunipun agami pungkasan mangsebar teng tanah Jawa mriki wonten syarate. Syaratipun menapa? Ingkang sepisan aja meksa lan nggunakake kekuatan utawa nggunakake kekerasan supaya wong gelem mlebu wonten agama sampeyan. Angka loro, aja nganti ngelek-elek lan ngowahi tatananing adat budaya sing wis ana, merga ingkang sinebut seni budaya niku ugi kanugrahaning Gusti. Jenengan sanggup napa mboten? Inggih kula saged. Ah, saged menawi ngaten. Samar pamoring suksma Kyai Semar, gandeng kula mangertos ing tanah Jawi menika kathah para gandharwa ingkang ganggu damel dumateng menungsa. Kula nyuwun palilah badhe mendhem watu timpuru lan ugi nancepaken tombak Kiai Panjang utawi Kiai Sepanjang mapan wonten ing punjering tanah Jawi, mapan wonten ing Gunung Tidar mriki menapa dipun keparengaken. Monggo, Syekh. Yen watu timpuru badhe mangpendhem mriki kangge ngreksa yuwanane wong Jawa monggo, lan badhe nancepaken tombak Kiai Sepanjang wonten pucuking Gunung Tidar, kula lila waton kabeh gelem dijak guyub rukun. Ing langit kelap-kelap katon wer kincanging alis risang maweh gandrung. Kejawi saking menika Kyai Semar, menapa taksih dipun keparengaken menawi kula numbali tanah Jawi? Numbali pripun? Kula badhe tumut ngreksa rahayuning tanah Jawi lan lelampan menika sageta dados pengeling-eling. Menika menapa Syekh Subakir? Nggih. Menika wujudipun duk alang-alang andong kaliyan sarem utawi uyah. Menika badhe kula tanem wonten ing kiblat papat. Duk mapan wonten ing kidul kilen, alang-alang kula tandur wonten ing lor kilen, andong wonten ing lor wetan, dene sarem wonten ing kidul wetan. Maknanipun duk menika tegesipun wektu, duk semono lan sanes-sanesipun. Duk menika wektu, alang-alang niku tegesipun alangan, andong menika andonga, sarem menika mlesete tembung dados marem. Menika pandonga tumraping piyayi ingkang mapan wonten ing mriki sedaya kanthi asesanti duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem. Sipate para manungsa Kyai Semar. Babar pisan kula mboten ngertos bilih Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang luhur kados mekaten tumrap tumangkaring agami pungkasan. Iya, mula sing tak bangun kene ora klampe sireng. Tur kowe ngerti apa ora? Njajal kowe yen dina malem Minggu ngono kowe ning ngereng-ngerenge Gunung Tidar. Kene iki dadi papan maksiat. Wong wedok ki cacahe ora mung atusan ewon. Angger ngerti wong lanang mesti parikan. Dimar lampu pecah toronge, monggo mlebu mumpung kosong kamare ngono iki. Lah aku dadi lurah ke lurah PJ, ora ya prihatin ngono kuwi. Aku ki mesake para bocah-bocah kene, angger ditakoni, "Le, le omahmu ndi?" "Omah kula mriko." "Mriko pundi?" "Laladan ngendi?" "Laladan kutha Riak." "Riak ngendi?" "Sukorejo." "Sukorejo ndi?" "Bung Banteng." Mesti diguyu mesti. Mergo papan kene ri Palumbuhan iki dadi papan pelanyan sing sak provinsi jarahe nomor 2, sing nomor 1 Bali piye. Sarbadranaya aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning penggalihmu. Aku pepatih Ngastina ing Plasa Jenar, Sengkuni ingkang prapta ana ing padepokanmu Gunung Tidar. Inggih Raden Patih, sarawuhipun kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Iya iya Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa. Raden Patih Harya Sengkuni kula ingkang abdi pun anoman ngaturaken sembah pangabekti. Iya iya Senggana ndak tampa gawe bombong ing rasa. Mboten katalumpen kula ingkang abdi pun alawi garing ugi ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya iya garing ndak tampa gawe bunga ing manah. Kula pun Petruk kantong bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya Petruk ndak tampa gawe bombonge pikir. Ayo kok. Ngapa? Mbageke sungkem karo Patih Ngastina, Raden Patih Harya Sengkuni. Eman-eman cangkemku. Karo dayo, tamu ki ratu kudu diajeni dikurmati piye carane sing apik. Ora sudi. Lek tamune iki para Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, tak hormati, tak bekteni. Lek wong siji iki eman-eman cangkemku, Tru. Sebab apa? Aku wis apal watak wantu lagak lagon lagiane Sengkuni. Jenenge wae wis elek Patih Harya Sengkuni. Sengkuni lek diwaliki niku seng. Wis to, aku miteni lakon apa wae, dalange sapa wae, ning ndi wae, angger metu Sengkuni iki engko dadine ruwet ki engko. Ngendi nggon ngendi papan, ora Gunung Tidar, ora Ngastina, ora Ngamarta, yen perlu ning Dung Banting pisan, angger enek Sengkuni bersih desa arep wayangan yo ora dadi, mergo dijegali wong kaya Sengkuni kuwi. Wong kene iki wis apik, saben RT urunan 500 ya ta. Lah duwe karep pengen bersih desa nanggap wayang pirang-pirang tahun. Nggih napa mboten? Lha tekan dapure Sengkuni ku mesti bubrah ki kok. Ayo. Mula ora sudi aku mbake titenono. Iku mesti gawe kisruh, gawe gendro, gawe perkara nang kene. Aku totoan ya mani. Ya muga-muga ora. Ora iso muga-muga ora. Sak jedumlek sing jenenge Sengkuni ya elek. Elek kaya ngono, rasa bekti, rasa ngajeni wis to. Rungokno arep omong apa kuwi? Nuwun sewu Raden Patih. Nyuwun pangapunten, mbok menawi wonten rembugipun anak kula Bagong ingkang boten mranani penggalih. Iya iya aku krungu kok Semar. Ya ora dadi apa. Sing jenenge wong seneng ya ora kurang pangalembana, wong serik ya ora kurang pangacat. Ya wis karep ben tak tampa kanthi ikhlas. Ikhlas ikhlas matane picek kuwi. Sawangan kuwi nek ora masjid kaya ngono. Lah karo Sengkuni semremet aku kok. Kuwi mbiyen kok iso rabi, ha. Lek ora direkakne karo wong pirang-pirang. Kowe kelingan ora? Biyen Patih Ngastina sing jenenge Gandamana. Kursine direbut karo sing jenenge Sengkuni iki. Malah bojone Gandamana sing jenenge Nawangsih. Biyen ya digagahi karo dapure Sengkuni kuwi. Mula wujude ya pancen ya patih tenan ning kelakuane kaya kirik. Aja kaya ngono. Wis ben lek wani ayo metu njaba aku ora wedi karo Patih Sengkuni. Nggawa Kurawa pirang-pirang. Kurawa pirang-pirang aku ora wedi. Tek kendel. Kendel wae aku wis mendem kok. Malah mendem ora. Wis ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kiai Semar. Kula pripun? Apa kira-kira kowe ora kulak palak wadul pangrungu lamun to ing Gunung Tidar kene dadi papan wisata, papan panglipur. Nuwun sewu. Malima ki papane ya ana kene iki wiwit saka madak, madon, minum, main, maling. Nggone iki ya ning kene iki. Ning ya kene ri palungguhan iki arep nyalai kodrat ngowahi lelakon. Ketitik kowe reka-reka mbangun padepokan banjur mbangun kayangan ana kene. Mula kang mangkono Kyai Semar tekaku rene iki diutus dening anak Prabu Duryudana Ngastina. Diwenehi wektu 7 dina. Kakang Semar diwene wektu 7 dina, gelem ora gelem kudu lunga saka Gunung Tidar kene. Yen nganti panjenenganmu mbeguguk ngutha waton gajalar singa barong. Aku teka rene ora ijen nganti wadyabala Kurawa sak bergodo. Aku tegel tega mentala yen kudu mocok janggane Semar Badranaya yen ra gelem minggat saka Gunung Tidar. Lah, apa to? Montak lir kinetap duka yayah sinipi aja bang mawi ngwengis netra kocak ngundar andir kitep nyomeng cakra paupan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng muruk dahanane. Nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni, yen ngendika cangkeme ditata ya. Ngapa dagang aku ora rembukan karo kowe, aku pitung karo bapakmu Semar Badranaya. Semari wong tuwa kok tuturi kok kandhane kok ancam ngono dhek ora ngerti mergo ki budheg ngerti ta. Iki wis ora krungu apa-apa. Aku dadi anake lanang, mula sing dadi wakile wong tuwa. Mangsuli apa kang dadi rembugmu? Aku rasane karo Petruk. Angger ngendi-ngendi ngendi papan ketekan Sengkuni dadine kesruh, dadine ora rukun. Kenyataane kaya ngene iki. Sing maju dudu Semar, sing maju dudu Gareng, sing maju dudu Petruk. Ning iki mantan grema saka Dom Banteng aku. Karo wani karo aku. Wani wonge karo bayang Widodo kowe. Aku ora ndek urusan karo kowe. Ning iki gandang karang saka pucuk. Hah? Perkara sepele dadi gawe krimian dadi grojokan, wong guyon dadi tangisan. Hah? Apa tembungmu kaya ngene apik dirungokne ning kuping? Mar kowe kudu lunga, tak wehi wektu 7 dina. Ora gelem aja takon ndelok tugel gulumu. Cangkem apa ngono kuwi? Hah? Kowe ora ngerti wong kene iki lagi prihatin. Pak Lurah bar sedo malah kok inceng karepmu piye? Hah? Wong ora aturan kowe. Kowe ngendel-ngendele para Kurawa, ngendel-ngendele kowe duwe jabatan, kowe dadi pelungguhan, kowe dadi patih, dadi wakile para kawula. Mung dadi wakile kawula kok ndel-ndelke. Kowe ora kelingan bisa dadi patih biyen lah tak coblos ra dadi patih kowe biyen. Para dene mbak wis dadi glelenge ora umum. Biyen nalika nyalonake dadi patih, janji-janji terus, aja kuwatir, Gong. Sok desamu tak bangun. Dalan ngarep omahmu ki tak aspal sing mulus kaya pipine prawan. Ning nganti saiki sawangan malah dadi kali ki lho. Hah? Kowe janji tanpa bukti. Mergo aku apal watake pejabat kaya kowe. Watake mung loro, siji janji, loro ngapusi. Iya apa ora? Iya apa ora? Anggonku nundung Kyai Semar saka Gunung Tidar iki mengko tetep ana bebungah saka negara Ngastina. Sing tegese Kyai Semar mengko bakal biasake padepokan sing luwih becik, sing luwih endah, sing luwih bawera. Yen perlu wong Ngastina bakal mlebet wujude Raja Brana, bapakmu dadi wong sugih dadakan. Apa bapakku kuwi mendem karo kelungguhan edan karo dhuwit ngono apa piye? Kowe ora kulak papat adol pangrungu, gelem sugih, gelem dadi wong terhormat. Semar wis biyen wis kajen kelingan, mergo ki sejatine dudu menungsa. Lah apa? Kewan. Ndasmu pecah. Iki dewa ngerti ra? Dewa ngejawantah. Kakange Bathara Guru. Kowe ora ngerti karo Sarasila? Hah? Sang Hyang Wenang dewa cilik kae. Duwe anak sing jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal rabi karo Bathari Ratih, duwe anak telu. Sing nomor 1 jenenge Tejamaya. Sing nomor 3 jenenge Manikmaya, sing nomor 2 ya nang tengah iki sing jenenge Semar alias Iswahyudi, ngerti ta? Ismaya. Hah? Ismaya. Iswanto. Ismaya. Ngapa mung ngiter dilok-elokne ora? Penyusup lho kuwi. Muni sing rak keprun biasmu ora. Wis saiki ngene wae. Sing kon ndelke apamu? Lho, yen pancen kowe ora kena tak jak alus, aku kasar ya wani. Aku nggawa Kurawa. Apa yen kowe nggawa Kurawa? Nggawa gaman pirang-pirang aku wedi. Yen perangi lupute lara ya mati. Apa kowe wani mati tenan? Mati aku ikhlas lahir batin. Sebabe apa nek wani mati? Timbangane urip ya dioyak-oyak kredit ae wae. Hah? Bongko mbok wis. Bendina dioyak karo Bank Mekar. Ayo. Ri palunggane karepmu piye? Yen pancen ora kena ginawe becik. Oh, Bagong, Bagong ora nganti kentong subuh lakon ilang nyawamu. Sapa sing dadi pangke palunggane? Njaluk dhewe ngono. Bagong, Bagong sing sabar ya, Gong, sing sabar. Nadyan kowe piye-piye wong sak rombongan renek sing seneng, sing sabar ya, Gong. Kowe iki mung syukur njeplak, syukur ngomong, ning iki mengko dadine piye lak ora ngrasake. Ora peduli Pak lak ngene iki. Hah? Aku lek wani ya wani. Ning kudune ana wong sing isin timbangane Bagong ngene iki. Lek kowe genah wong tuwek tuyuk-tuyuk perang ora wani. Gareng genah bingklang. Petruk iki ora iso perang. Jane nang kene iki mbiyen enek gembong Swilagiri sing mbiyen dadi senopati Rama Wijaya. Ngerti Semar arepe dipateni kok meneng ae. Apa ora kene mbiyen nalika dadi monyet mbiyen sing momong ya Semar karo anak-anake. Parandene Semar patene meneng ae begeget kaya ngono karepe piye. Cangkemmu elek men to, Bro. Wis suwi Bose to. Kowe lek butuhmu njaluk tulung karo Ndara Anoman. Betul. Mbok sing apik Ndara Anoman nika enten Kurawa kula nyuwun tulung jenengan rampungi angele muni ngono piye to? Aku ora telaten bangsa ngono-ngono kuwi. Lah ora tak sabeti, ha? Tak sabeti tak borgol tak kei lilin, ora. Ngomong romae. Ya ya ya. Ora trimo wis ben kaya diseblak tembung ngono Anoman wis karben. Lek ora ora kancuk ora kumandang ngono. Sing baku aku ndukung karo Semar Badranaya. Nadyan to manut sejarah papan iki dadi papan pelanyan karo Semar dandani Semar bangun kayangan dadine apik sak kabehe kawulane tentrem rahayu basuki ning sambekala.